Napa, Mah? Lagi nunggu chat, Dek. Ibu ini jatan mbak sapa kok ngono meneh nunggu. Cewek apa cowok? Cowok. Oh, tak omong ke ayah lho, Mah. Apa tau mama ki nunggu chat, saka bakul chat, terus mama tuku chat, arep ngecat meja setrika kae. Lah ngongkon ayah ra menyat-menyat. Ayah kon ngecat meja ya gur gangge-gangge. Tok ora kepanggih mesti. Ya ora ngono ah. Tapi jajal nek kon ngecat bakul kopi mesti langsung lakoni tanpa nyauri sing kongkon. Ora yang ya wis ah nyakir kopi ah. Oh, guys, teko. Pantesan le nunggu semangat wong sing ngeterke brondong kinyis-kinyis kok ngono kok. Ayah yo lewat. Apa, Mar? Mboten kok ya. Ini Mbak, jadi cek sih. Ini dinner. Ini chat. Ya, Ini primary. ya. Ya, Enggak salah. wes bener. Wis ditransfer toh? Wes. Ya. Sini, Wes. Nggih. Sekarang, Mbak. Ya. Tuh mbak cat apa ta, Mah? Iki cat kayu, meh cat meja. Ki ayo direwangi mama. Duh, Mah, nyung arek ning warung dhisik ya tumbas camilan. Sik tak njupuk duit. Alah, kon rewangi aduh padha lunga. Ayo, ben lunga. Ora kok. Ha priwe to? Rewangi iki Ya wis tak chat ngecat apa? meja. Oh, ya wis wadahi mejane tak toke dijak nang kono masuk nang kene. Yo. Kono. Ira ya melu rewangi kok malah balik rono. HP, aku butuh uang. Weekend arek santai mancing ya kena malah kon ngechat. Ya wis ora apa-apa lah. Dapet nyeneng atine bojo seneng lah ya rezekine lancar gawe wong lanang. Amin. Wis timbang bayari tukang chat ya wis mbak chat dewek lah ora apa-apa. Kowe tak tutup chatnya malah bocah-bocah cari tuku jajan nyatane ya tekan saiki bali wis rampung. Kowe ora apa turu Kak. Balik ah. Lho wis rampung le ngecat ya. Takon pisan mana? Sepak sisan ngerti rampung takon. Dek. Awas coba.